Ngagemoli aliku pamrie aja lali barang aku besok nyelingono lalapku lamun embeni seloko emani amung tansah damel jumbo iki embeni kencono pamri gawe ane M
MC ini tak mat kayak mencas-mencas rapener loh kan. Sembah. Hah? Oh, terus. Ndak jurmongan mangan wae, kon tak kon gereng. Petis. So, so. Manis yen ngutek. Ha. Yeah.